ojo gampang nesuan, bene urip murah ono beban. Opo maneh rasan-rasan, mending kesah bahas masa depan. Sawang ngkae wong edan, kalah menang panggah cegagaan. Rang urus polah wong lian, pikiran nilos happy turut. Cah edan kuwi bebas ora beban iso lepas, sing penting ra lali tugas, kadang ngerim kadang ngegas. Cah edan kuwi bebas jopo edan jero arasa, omong murah tak gagas, mbok rasani aku ikhlas.